sawetawis menika mangke saged katraken unjukanipun untuk Akowa. Monggo Bu Parmi CS disampir kanca jangkep. Etan. Dadi telung baris saged telu napa papat monggo. Saya rotok idul sidik gak apa-apa, rotok idul naik geser idul. Rotok idul deh. Sinten nak ya. Aja turu sore ka kang kondang idul ana dewa kang klang jaga nyangkeng pokor kencang sing duwe eo janur gunung janur gunung ngawi bablas neng blandongan Pak Darti nanggap kamyongan nur Rahayu Krembok
rupane atimu piye rasane mane mane man kawruh ana ya Gelung rino saksa karyo sumawur kang birma lati tes rahayu kreboko Juneh sih, atau ngidul. Bong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali wong ayu pepujaning ati goyang yo aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara ae bejo menur meneh nggure ning ngarep entuk 100 wisan.
Yani malah gak malah sing nur mulai. Yo. Neng apa sih? Sing sabar yo Ki ya. Ninggal aku kaya besar hatiku karena kena opo Yani. Sarangan Rahayu Ngerboko GMJ Multi Lab Trim Indonesia Cahaya Muda Sound System Hotel Magu Budar di Bayan Sengon Tegledok Baklian Wong ayu sing tak tresnani rina wengi dik sing tak impi-impi aku ora bakal lali do wong ayu pepujane ing ati so Yene kok 10 nanging aku ade nerasa tresnaku arena wengi tresnaku apa tenan ya iki boso madep ampun cik godhong Mas Tres kuwi vitamin lho Mas betah aku gumun nur entuk 100 yen iki mok 10 Mas Tres Dun bringos muwi rek ireng men kok bar mbok semir heeh oh lah ya <Ajo. laughs> biasanya rodok semu piye-piye ngono lho Kak iki gua terus nakal kok Kak, gak suka. Entang iki kaya. Aja nakal lo ya. Gak. Ning apa sliramu teko. Wis rontok kabeh. Aku kaya tanpa dosa. Jangan.